Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit, amit, amit. Pasang kalimat tauhid. Sesepuh bini sepuh ingkang kula bekteni langkung Bapak Amangku Gati ingkang kula mulyakaken. Kaparenga ing dalem menika keluarga aku Sri Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya. Namung empil kamerdikan dan sami utawi dedonga sipados keluarga agung Sri Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya. Kalis ing sambikala ngantos paripurnanipun pagelaran. Sugeng dalu, sugeng pemanggihan kalian keluarga agung Sri Sandiwara Ketoprak Gaya Baru Tri Manggala Budaya. Saking alamat Dusun Turi Rejo, Kecamatan Jepun, Kabupaten Kidul Luru. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Ki Anom Sukono Ciplis. Para sutresna, winangka pambukaning Ketoprak Tri Manggala Budaya arupi tari Gambyong Pari Anom ingkang dipun tindakaken widodari saking paguyuban Sri Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya ingkang dipun iringi pengrawit Manggala Laras ingkang dipun gulwentah Roko Mas Bagus Wawandono. Wiraswara Bapa Surati dening Pangling Swarawati utawi sinden Ibu Samyatun. Para sutresna, ing dalu menika keluarga agung Sri Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya saking arentanipun Ki Sutradara Roko Mas Bagus Jekisima cunduk saking pambudanipun Bapak Amangku Gati ing dalu menika ngersakaken lapan utawi medhek sejarah geger Bintoro seri perangan ngadegipun Masjid Demak. Geger Kasultanan Demak Bintoro seri perangan ngadegipun Masjid Demak. Astiten pakliran dipun asta Roko Mas Tejo Kuspanto dipun biyantu Roko Mas Bagus Pujo Asmoro. Dekorasi panggung dipun paragani Roko Mas Bagus Arif, lampu listing Roko Mas Bagus Suyanto alias Sarkali. Minggahipun pendapu uti paraga atekan sepisan gambaraken wonten ing Kasran Kudus. Sunan Udung dipun paragani Roko Mas Bagus Pujo Asmoro. Siti Kotimah dipun paragani Diahayu Heti Ernawati. Sultan Patah Jimuningrat dipun paragani Bapak Didi Setiawan. Patih Wonosalam dipun paragani Bapak Harno SH. Sunan Bonang Madu Ibrahim dipun paragani Roko Mas Bagus Jeki Sima.
Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Pondok Pesantren Kadilaung Sunan Kalijaga dipun paragani pimpinan Ketoprak Tri Manggala Budaya Ki Anom Sukono Ciblis. Sunan Ngampel Said Rahmat dipun paragani Bapak Lulu. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Sang Prabu Brawijaya Kertabumi dipun paragani Raka Mas Tejo Puspanto. Patih Permodo dipun paragani Raka Mas Bagus Anto alias Cemong. Dening Dipati Pecat Ondo dipun paragani Raka Mas Bagus Suyanto alias Togo. Ambar Sekar dipun paragani Anik Wulandari. Ambar Sari dipun paragani Samyatun. Ambar Wati dipun paragani Supre Handayani. Para sanjaning pelenggah satengah-tengahipun cariyos bidatipun libur pelawak-pelawak Trimanggala Budaya Raka Mas Kemet Raka Mas Sutik dipun rameaken artis Trimanggala Budaya dipun keluwenah Mban Mentes. Para Sutresna Budaya Trimanggala Budaya Selangsu Madya Tama Seterwening. Para tamu undangan monggo panjenengan ngantos paripurnanipun pagelaran kados pundi gebyaripun Ketoprak Trimanggala Budaya. Minangkani panjenengan Bapak Amangkati Geger Kasultanan Demak Bintoro seri perangan ngadegipun Masjid Demak. Kula minangka sagontrah rombongan Ketoprak Trimanggala Budaya Bo menangaken wonten tumbangsa tata wicara solah lan tanduk boten ngresepaken penggalih dan sami kula saputra sakanaripun Suradira Jaya Ningrat Lebur Tripatutu. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun. Lestari ning Ketoprak Trimanggala Budaya Pantai Pakuwono.
bobot ponang jabang bayi saka kurasing kawan. Inggih. Kepiye to rasane? Kang Sunan Utu. Sak sampunipun kula bobot rasipun pinjenengan dalem. Rumaos bingasan kang sak lebetipun manah. Saya soros bingakulu boten saged kula gambarake malih Kang Sunan Utu. Nek ngono ra beda kelawan pun Kakang Jati. Inggih. Pun Kakang uga bungah banget sakjroning panggalih. Bet krono ngerti marang Diajeng wis garbeni kula pun Kakang jaluk ayo bebarengan padha lombaning aswara. Kang Sunan Utu Kang. Sedaya menika tandha ing Krisna Prentangan dhateng panjenengan. Menawi ingkang sak menika panjenengan sami lombaning aswara. Wonten ing alam katresna. Ingkang karo panjenengan kawanten. Kula banding istana Pun kulo nilani kumpat koyo
jeneng wanita sing bisa gawe tentrem ing ati kakang ilaku. Leres menapa ingkang dados ngendikanipun panjenengan? Bejo-bejanipun wanita ingkang dipun kersakake garwa minangka dados garwanipun Kangmas Sunambutu, Kangmas. Pancen kaya kuwi sing pun kakang. Inggih, Jajeng inggih kula Kangmas Sunambutu. saktenanipun kakang ora ngomongake kepelombaning asmara lawan sliramu. Lajeng Ning pun kakang bakal kandha lawan sliramu. estunipun panjenengan badhe matur dumateng ingkang garwa. Lajeng panjenengan menika badhe matur babagan menapa Kangmas Sunambutu, Kangmas? Jajeng Inggih dawuh. katon pusak petara suwe pun kakang iki ora suwan ning Kadipaten Bintoro. Inggih, Mila pun kakang ing rikalenggan iki jaluk pamit pun kakang agap cedhak ning Kadipaten Bintoro. Jogene sakwise pun kakang matur supaya pansaya pupuk sajroning ati kapurung yen to pun kakang sirah tansah netes kelep Kangmas Sunambutu, satenane ana sasampunipun panjenengan badhe larang wontenipun suwan wonten ing Bintoro. Rumas kaget saabetipun mandah kula Kangmas Sunambutu. Jalaran kula kewonten angin kula nyumpetno Kangmas Sunambutu, Kangmas. Inggih kula Kangmas Sunambutu. pancen sliramu kelingan rasa tinimbang muju nur pikirlah itu menapa Kangmas Sunambutu. Menawi panjenengan nyuwun pirsa ingkang kula nyumpena inggih. Kula badhe matur plongko dhateng panjenengan Kangmas Sunambutu. Kangmas Sunambutu, Kangmas. ojo nganti dadi ati rasa agak gawe matur kakang Kangmas Sunambutu. Kula dalu kula nyumpena. Saking rumas kula panjenengan sesarengan. Sesarengan wis soto nitih bae kula Kangmas. Enten kang kula nitih sesarengan dhateng panjenengan wonten ing tengahipun samudra. Boten mantes sesangkan paripun tumatos. Boten ombak ageng ingkang rada berbeda ingkang boten wonten panjenengan. Satembah Kangmas. Benteng kang kula titih menika kerep wonten ing tengahipun samudra. Kula saged dipun wilujengake nanging panjenengan Kangmas. nanging aku kene Panjenengan sedo wonten ing tengahipun samudra. Kangmas Sunambutu kula tresna dhateng pun panjenengan. Menawi saged kula wonten ampun ngantos panjenengan lajengake sowan wonten ing Bintoro, Kangmas. Jajeng patok Kangmas Sunambutu. dadekno kawruh wong ngimpi kuwi kembange kok menawa nggonmu turu kuwi
pikiran utawa atimu lagi wae menggalekake bab sing sekirane iso gawe pungkelengkang. Wis dadi Nanging pernah kula kantos dene kasunyatan. Panjenengan sedo wonten tenipun samudra. Kula wonten saking keaken kula nyuwun kasunyatan. Panjenengan sedo nilarake kula Kang Mas. ya Kang Mas. pun kakang percaya pati urip rezekining pun kakang munggahe keluarganing pun kakang bakal tak pasrahke marang Gusti Allah. Dicekemke ati ya. Masya Allah, panjenengan menika itu menambahkan kata saturku. Apa kata panjenengan ajake siwan wonten ing pintu. Kula wonten saking walunjinganipun panjenengan Kang Mas Nek matipun kakang murungaken dari suwan iki urung tandur pun kakang bakal wis percaya kalian lan percaya marang kodrating Gusti Allah kinanti marang dongamu kabeh apa sing kok kuwatirake ora bakal kelakon pun Kula boten nganakane panjenengan sowan Kang Mas. aja koyo ngono kuwi ta. Kula terus panjenengan boten. Masya Allah, panjenengan murungake Kang Mas. Itu apa sing dadi pangandikane pun kakang del. Boten Kang Mas sudah utuh. Kang Mas. Aja nganti kok gandung diaji Kang Mas. colke Boten. colke dia Kang Mas sudah colke Kenging menapa panjenengan boten saged kula metake Kang Mas sudah utuh. Kula ngatosake sedaya kalunjinganipun panjenengan. Amargi anggen kula nyuwun kantos dening kasunyatan. Panjenengan sedo wonten tengahipun samudra Kang Mas sudah utuh. Kang Mas sudah utuh kang tak tresna. Aku bakal nuwun marang Gusti Allah. Muga-muga sami kalian Kang Mas sudah utuh. Selamat sambi kula bakal ana ora ana beda apa-apa.
Harya Permada paring dawuh kula sinuwun Prabu Brawijaya. kowe sugih kendel bondo wani. Kowe wis wani munggah ana ing sanggar palanggatan. Mongko ingsun wis tau mlengan mitungkas aja pisan-pisan lamun toh ingsun ora ngeparingake kowe sowan lan munggah ana ing sanggar panepen. Nek ora perlu kanthi banget Permada. Ana kawigatene apa Permada? Sinuwun Prabu Brawijaya. Iya. Nelakaken pangapunten dhateng panjenengan dalem ingkang kathah. Jalaran menapa? Dereng jangkep sekawan dasa dinten. Anggenipun panjenengan minggah wonten ing sanggaripun panelengan. Mahat ing asaput meminta marang panguwasanipun Gusti. Kula sampun wantun jugaraken anggenipun panjenengan noper semeti. Jalaran leres atur dalem wonten wigatos ingkang bagus banget. Badhe kula aturaken dhateng panjenengan ngenani bab panguwasa wonten ing saklebetipun Praja Majapahit. Harya Permada Durana lakon apa sing wis dumadi ana ing Majapahit Permada. Dadosaken pamirsa dhateng panjenengan ta. Saksampunipun panjenengan minggah wonten ing sanggaripun panelengan. Ing mriku aturipun salah setunggalipun prajurit Klek Sandi. Menawi to ing ari kalenggan sak menika. Alas Glagah Wangi sampun kababat Sri Prabu. Alas Glagah Wangi boten ngomongake kababat, malah kaporo. Ing ari kalenggan sak menika Alas Glagah Wangi sampun dados kutha kang wastanan Kabupaten Bintoro. Dadi Kabupaten Bintoro. Rengkiono Patih Harya Permada. Paring dawuh kula sinuwun Prabu Brawijaya. Rikala semono Alas Glagah Wangi wis tak paringke putraning Sun Raden Kasan supayane ingsun bakal njlumprungake marang putraning Sun Raden Kasan. Njur sapa sing wis babat lan sapa sing wis dadi bupati ana ing Bintoro Permada. Boten sanes atmaja dalem Pangeran Kasan sinuwun Prabu. Kasan nek kaya ngono sakwise Alas Glagah Wangi kababat dadi kutha utawa negara sing jenenge Kutha Bintoro. Saiki sing dadi bupati ora ana loro telu mung putraning Sun Raden Kasan. Yurana kawigatene ngendi meneh kaya-kaya Permada bakal ngaturake apa sing dadi simpenaning atimu Permada. Sinuwun Prabu Brawijaya. Iya. Sak sampunipun Alas Glagah Wangi dipun babat Pangeran Kasan dados kutha ageng katelah kabupaten. Menapa Pangeran Kasan sakmenika cedhak wonten ing Praja Majapahit nyuwun palilah dhateng panjenengan anggenipun lenggah kinarya dados bupati wonten ing kabupaten. Nek kaya ngono cetha Raden Kasan sing dadi bupati. Menika leres Nek Raden Kasan wis lakon dadi bupati
kanthi gelar nata praja ning yogene putraning Sun Kasan nggoning jumeneng bupati ana ing Bintara kok ora gelem njaluk parilaing Sun supayane negara ing Bintara ora ana alangan sawiji apa permada. Sinuwun Prabu Brawijaya. Lah niki kula saged nduduk dari sing pawongkon atmojo dalem Kanjeng Pangeran Kasan sampun yatipun sengaja lan dipun moho ing mriku badhe nepak dodo dhateng panjenengan dah. Ya nek ngono wis lali karo wong tuwa. Nek kasar isih di wong tuwa najan to wis tuwa rempo kaya aku permada. Kok atiku durung percaya lan lega. Perkara iki mung tembung ngayawara apa tenan. Mula sangka kuwi permada ingsun dawuh marang sliramu supaya ning sliramu cedhak ing Bintara nanjiyake lan lesih bener lan orane nek Kasan dadi bupati ing Bintara. Sinuwun Prabu Brawijaya. Lah niki dawuh panjenengan ingkang kula antu-antu. Kula nyuwun pamit tambahipun pangestu. Kula badhe cedhak wonten ing Bintara lesih lan nanjiyaken. Leres napa mboten kabar ingkang kula Tunggu kabarmu permada. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya. Ngandika wonten ing tepesipun piring Kasultanan Bintara wonten pawigatosan ingkang wigatos kakang. Ono salam. Pancen aku ninggalake Praja Majapahit. Kapara iki dina tumapak ana ing tapel wates Kadipaten Bintara. Cethane aku nampa dawuh Sinuwun Prabu Brawijaya sing supaya iki dina aku nleseh lan nanjake apa pancen bener Pangeran Kasan lenggah kinarya dadi bupati ana ing Kadipaten menika mboten namung kabar ngabanto menika dapur kaleresan kakang. Wono salam nek ngono aku iki dina kok durung percaya nek durung bisa adu arep lan Pangeran Kasan. Mula kanthi kuwi iki dina aku bakal munggah ana ing Kadipaten Bintara ketempulan Pangeran Kasan. Menawi kakang nuwun badhe minggah wonten ing Kadipaten menika dereng dipun keparangaken jalaran Kadipaten Bintara ing sak menika ari kalenggan menika nembe kemawon saresyan agung pramila
sok sinten kemawon ingkang badhe mlebu wonten ing Kabupaten Bintoro dereng dipun marangaken. Prajurit!